Yen ngene iki piye ngene iki? Wah, ora iso. Kudu mbok bayar. Ayo. Apa tak anu? Ayo. Uh-oh. Yang lulu sayang, aku arep mancing iki lele iwak kotes, muga-muga entuk okeh retes okeh oke. Ini sing cocok ngendi iki? Wah, gini iki mantap. Coba kesik pancinge. Tumone wong mancing piye? Muga-muga entuk iwak sing akeh. Panisik. Iki mau sapa wae iki Mas. Lupai nemu wis Mas Paijo ya wis terus mbok Dedeno wis lha iki sing urung gonjil iki sik limang sasi kan wah lha langsung ae lanjut tarik boleh isi Yes, pindah nggon mau ra entuk apa-apa kotes ra nyedak apa meneh mater lele wis blas ya iki cocok iki nggone muga-muga entuk lele utawa kotes ra apa-apa kunjil loh kan oh iya kunjil oh langsung lihat ini terus jalannya ini batasannya apa lah muka-muka untuk lele utawa kotes apa-apa wis salah kedua Bismillahirrahmanirrahim. Entuk iwak. Bocah digoleki kok. Malah ketemu nang kene. Ditenono. Nah, kowe. Oh, lah bocah digolek kok malah nang kene. Iki lho, padamu wis 5 sasi rawuhmu. Kowe iki piye? Lho. Yen ngene iki piye ngene iki? Wah, ora iso. Kudu mbok bayar. Apa tak anu? Ayo. Jenengan kaya tega to, Mas? Iki pita sitok-sitoke pita anakku nang pita napa? Kaya tega men mbok. Ora iso, Dek. Iki tetep tanggung jawabe bojone sampeyan. Iki tetep tak gawa. Lah men anakku nangis krengkengan terus piye? Lah surane iki lho ora dibayar-bayar. Iki tetep tak gawa iki. Ya lho liyane apa piye? Ora iso. Wis emane tetep tak gawa iki. Lho piye Pak? Pite ra enek. Mana nggih belanja apa? Gitu khusus anake apa? Anake taune njaluk jajan. Anake sekolah sing ngeterke nggawa apa engko? wong kahanane yo ora nyambet gawe to Bu. Lah kowe ora nyambut gawe, mbok ya golek-golek gawean ngono. Tekok-tekok kancane. Rago ning omah udah tutut tok. Ngaret tok. Apa ya anak bojomu bapak kan suka?
Mumet aku. Aku luwih mumet ngopeni anak loro. Kowe nganggur. Saya mumet aku. Ya kudu sabar, Bu. Wong kahanane koyo ngene. Wis sabar wis kandik mben kok ora sabar kok tak tinggal lunga wae. Sabar sik, Bu. Nek ayo golek-golek gaya nopo. Ngerek-ngerek. Wong wis dilakoni sik wae Pak, dijalani apa eneke. Kowe kok nek suwe-suwe randang entuk gawean, tak kon turu ning kandang mburi kono kowe kok. Kosone tak duwe wit pun. Apa-apa kon blonjo mlaku dhewe. Wis kucur. Walah, rekosone kita duwe isi tabang. Koso tenan iki. Montor rame iman. Nah. Randang lewat dan gagus ngono. Udah. Iya. Wis tenan wong rekoso tenan iki aku. Kowe sing paling ngerti goleki aku neng kali. Aku mbok ceramahi soal utangku sing tahun wingi. Angsurane kuwi jebul nunggal 5 sasi. Bayar-bayarno angsuranmu yen ora kowe jegur kali. Ajur tenan iki yen sepeda terus disita. Nyang endi-endi aku bakal jalan kaki. Ajur tenan iki bojoku mesti nguneni. Wis mengko bengi kena turu kandang buri. Wis mengko bengi kena turu kandang buri.